Padukuhan Karang Tumaritis. Anenggih rikala semanten mapan wonten ing pendhapi ageng kagunganing Sang Panakawan Petruk Kanthong Bolong. Ing mangke sampun keparep ingkang garwa Sang Dewi Purantawanti angadhep Sang Kilurah Petruk Kanthong Bolong. Mewah katingal ugi pilenggahipun ingkang putra Atmaja Pambayun Kilurah Petruk Kanthong Bolong nggih Sang Bambang Lengkung Kusuma. Kadoro pekasan rikala semanten nedya badhe ngrembak babakan kula wargan sampun sumadya teh poci kenthel sinartan gula batu sampun kasamapta ugi wujuding sesji samsu mawi pipa gading sak lengen bayi gedene. Tatkala semana eling-eling Nadyanta Kilurah Petruk namung derajating aceplik derajating Panakawan ananging den sebut ampuh dening warga sak kiwa tengen awit kuwawa saged yasa pipa gading sak lengen bayi gedene. Rikala semana wis ngadhep kang garwa miwah ingkang putra nedya andangu Sang Kilurah Petruk ingkang anedheng ngalamun tanpa sabab tanggaping gatiri Sang Dewi Purantawati andangu dening Kilurah Petruk Kanthong Bolong kadoro kasring kedring kababaring lisan. Sri tinon langening pamiyat busana sutra kang maneka warna silhanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
Pasang Kalimantan Pakne kula pun sowan ngabiyantara marang resa jengandika nuwun sewu kula kalih panjenengan wonten ing mriki menika lenggahan kemawon kirang langkungipun sampun kawit kala wau tabuh 8 enjang tugi sepriki sampun tabuh setengah songo kok dereng kawedharing pangandikan kula jak omongan yo meneng wae kula jeluki yo meneng wae aneng apa pakne enten apa mbok ngendika kalih Purantawati ket mau kok gur ngalamun wae tak jiwit-jiwit yo ora nyaut yo ora nyuwara blas ket mau ngantos kula cumengklungen anggen kula ngentosi wiyosing pangandika panjenengan Kilura Rama kula wonten ing mriki menika ngantos nyela sejatosipun kala wau menika kula ajeng dolan kalih rencang-rencang ngendikanipun wonten dangdut wonten ing Karang Pradisan sisih kilen mriku ngantos kula nyelakaken ngendikanipun paduka badhe wonten rembug wigatos tumuli nglempakaken kulawarga wonten ing mriki nanging sareng kula kempal kenging menapa panjenengan malah kendel kewala malah sajak sak mangke kula nuwun sewu jenengan ngalamun Bapak enten napa Bapak kula aturi paring dawuh Pakne enten napa to kok meneng wae kok ngalamun kedhep yo ora apa ora pedes peningale kula ki ngenteni ning kene pun ket wau apa yo kelakon jare nganti nyelake bojone lagi ngombahi dijak omongan bareng Titi Wanci kula enten mriki kok ming meneng wae apa ya lumrah apa ya gek ketuk rasane nek ngono malah sak mangke ngandika kula anggep pun duka kula anggep pun ngemoi Purantawati nek ngoten nggih malah sak mangke ngandika kendel wae kula malah mengke lunga saking Karang Tumaritis lho Pakne ora ngira garwaku sing ayu dhewe wis ngadhep jan nglendi ngendi bojo ayune kaya ngene wah aku ki janjane isih urung ngandel isih urung percaya aming sak derajating Petruk Kantong Bolong ming anake wong kere anake wong ora duwe wong aceplik kok iso entuk bojo putra ratu monggo ratune ora baen-baen kok yo nggih dipun syukuri nyatanipun panjenengan pikantuk kula menika kanugrahan lan kula ugi pikantuk panjenengan menika ugi berkah tumrap kula iya Purantawati ya piye kahanane kumban kae mau inggih dereng kula kucek neng ngono tak juluki mau iki urung nguceki dereng kaya nek sing ngetel kae menapanipun wis engko ndakno dhewe angel ditetel angel diresiki panjenengan menika kenging napa lho Pakne ket wau sedaya pun kula cawisaken kok malah ming meneng wae jarene senengane teh poci kenthel kalian gendhis batu sesepun wonten Ji Samsu sing ireng
Pipane nggih pun kula cawiske. Iki pipaku dhisik kae apa piye? Nggih. Wah. Bejo iki dhisik lehku gawe duk nalika jaman purba. Iki ora mung trima gading gajah ning iki gading mamut. Lehku berburu karo maratuwamu. Mekaten. Heeh. Mulane semene gedene iki ya ora mung trima gading gajah, ora mung cuwilan, ora mung kethokan ning pancen iki gading mamut. Nggih, ngaten. Lah iya. Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lengkung saka ngendi wae, Lek? Ket mengesuk tak golek. Inggih, kula wau kempalan kalih rencang-rencang. Arep nendi? Badhe nonton dangdut. Augah nek kowe joget-joget mendem gah ngaku kowe anak mboten. Kula namung saking kaduan kewala. Ngendikanipun ingkang nyanyi menika ingkang nami Sena Senita. Dados kula mboten wantun nyaket. Ya apik. Kowe cen bocah sing ngabekti kalih karo wong tuwa. Inggih. Rama. Enten napa to, Pakne? Ket mau kok mung meneng wae. Kula dangu yogene yogur meneng wae. Enten napa mbok yo paring dawuh. Iki janjane yo ngene iki. Aku nglumpukke bojoku, anakku iki aku janjane ming arep ngomong. Ning mesti yo nek tak omongke karo kowe mesti wae kowe ya ora percaya aku ngomong karo kowe malah maido. Apa sing tak aturke karo kowe kuwi mesti wis tok paido kabeh. Baper kawis napa? Iki jane mung sepele kok. Ning nek ditelesih, dicermati kanthi tenanan iki iso dadi kenyataan. Panjenengan nggadahi pangunek-unek menapa? Iki mung perkara impi. Aku ngalamun mau ki ora kok mung mergo nesu karo kowe, ora mergo nesu karo kowe, ora mergo atiku betmut. Ning pancen ana hal tertentu sing tak gagas. Hal tertentu menapa? Tak omongke kowe ning aja maido aku ya. Mboten. Aku ngalamun mau ki ndak gagas impen. Pakne mung wong perkara impen kuwi kok digagas banget. Sampun to nyatanipun biasanipun menawi panjenengan ngimpi angsal nomer tertentu giremen. Ayo. Ning ora kaya sak gendagan iki impenku marai aku tratapan. Nganti kegawa ket saiki aku overthinking mikirke jane impenku iki mau ki kok iso kaya ngono ki sapa sing arep kaya ngono. Panjenengan nyumpena menapa ajek nalika mau bengi mulih saka rondo. Aku ora ngeloni kowe mergo kowe jarene agi ketekan dinane. Mulane aku ora wani nyedah. Inggih mboten napa-napa. Ayo. Mula aku turu dhewe. Aku janjane arep ndelok TV, ndelok berita. Kasus sing wis rampung agi wae iki, ning malah aku keturun. Lah jroning aku keturun iki ora ngira nek ku ndelok TV kuwi mau jebul mulih rondo wis jam 4. Lah aku ndelok TV keturun. Jroning aku turu aku ngimpi Karang Tumaritis ning pendhapane Petruk iki kok akeh tarup genggeng, akeh ana kaya arep duwe gawe. Lah bareng ngono aku kok nyawang kae kok ana Petruk dadi dandan cara manten. Ning tak goleki temanten wedoke endi. Mongko upama kuwi tenan Karang Tumaritis duwe gawe meneh, Petruk ewuh meneh, aku wis seneng. Oh, eneng tarup iki aku ngrabekke anakku Silengkung Kusuma. Lah kok sing dadi manten Petruk. Ning sing perkara sing aneh. Temanten wedoke ora ana. Mongko nek
ujaring para sepuh wong nek ngipi dadi manten iki bakal cepak patine. Ning iki anehe temantene wedok ora ana. Mbok sampun mboten sah dipun gagas. Wong Jawa aja ilang jawane. Aku tetep nggagas perkara impen kaya ngono kuwi. Lah, mbaleni aturku ning ngarep mau nek jare nek ngipi dadi manten bakal cepak matine iki pancen akeh sing wis ngalami. Diimpekke dadi manten esuke wonge ora ana. Kowe wis akeh kedadiane. Percaya ora percaya, kena percaya, kena ya iya, ora percaya ora apa-apa. Ning ora ana temanten wedoke ateges patiku engko bakal ana sing ngrenah. Ateges bakal ana sing gawe cintrakane nyawane Petruk Kantong Bolong. Kuwi. Percaya ora percaya kuwi. Mergo wis suwe perasaanku ki ora enak. Kiwa tengenku kok nek tak ruwi kok padha beda, apa teke aku sing ngeruwi kurang seru, apa nuwun sewu sing wis do suda rungu. Ning ora apa ora tak dadekke jalaran, ora tak sangkut pautke karo impenku iki mau. Lah, jroning aku ngalamun iki aku ki mung OVT, overthinking, mikir impen kok nek nganti kedadian tenan karo Petruk. Sapa sing arep mateni Petruk? Lah aku bingung. Mbuh wong terdekatku dhewe, mbuh pancen wong jahat sing sekon jaban rangkah. Nek pancen patine Petruk iso kersane sing gawe urip pancen malah ora apa-apa. Petruk ikhlas lahir batin, aku ikhlas lahir batin. Nek patiku mengko gur dikrenah dening wong liya, malah dadake dosane wong liya. Tur angel ngene Petruk golek kasuwargan. Yo engko nek le mateni nganggo carane dibelah. Yo nek ladinge ora landhep, ngek malah dadekke lara. Lah mula Purantapati aku nglumpukke kowe karo anakku Lengkung Kusuma ning kene iki. Mung arep njaluki go partikel, kira-kira nggonku lari dari kenyataan iki mau kepiye carane? Pakne mbok wis namung perkawis impen kemawon kok dipun gagas banget. Ora iso. Ki ora ketemu jalan keluare aku tetep urung iso jenjem, urung iso tentrem. Wong nyatane pancen mbok menawa pancen arep ana sing ngrenah patiku. Inggih sampun. Nek kula nggih pitados mawon kalih sing jenengan ngendikake. Ninggih pripun saranane supados ketingal sinten sing ajeng damel srana pejahe panjenengan. Lah iya. Apa ngene wae? Aku tak etok-etok mati, kowe bengok-bengok karo Lengkung. Terus mengko men tangga teparo padha nyander. Terus engko deloken sing guyu sapa, sing sedih sapa. Nek sing guyu ki berarti wong sing seneng karo patine Petruk, ateges wonge kuwi sengit karo Petruk. Nek sing wonge sedih berarti wong kuwi pancen rumangsa kelangan tenan Petruk ora ana. Panjenengan menika menapa kok langsung digongke? Aku ora harus cakepan suluk Petruk ya. Wis ora sah. Gong ngono wae. Inggih pun derek. Kersane jenengan ajeng pripun Ki Lurah? Dil. Kong wonten dawuh. Dipun jare kersanipun kados pundi? Aku tak nglekar nek ngamben kene. Tak merem, tak sedagep. Terus kowe karo ibumu mengko bengok-bengok golek tulung, kowe rekake kebingungan. Wah, kowe gelur-gelur, kowe nangis. Histeris pokoknya gawenen sak sedih-sedihmu. Ngestaken dawuh panjenengan badhe etok-etok mati. Iki ming dienggo ngetes sapa sing apa iki jenenge sengit karo Petruk lan sapa sing tresna karo Petruk. Mengke nek kedadosan tenanan cangkeme ora. Wong sing dijaluk umur dawa. Aku ki bingung masalah impen kuwi mau. Ana sing arep ngrenah patine Petruk. Ih, Sumawi. Kuwi namung nderek kersa paduka Kanjeng Rama Petruk Kantong. Wes, tak nglekar ning Purantapati golek jare. Iki.
aduh Kanjeng Rama. Pakne kena ngopo? Ya cepet-cepet semene wektune. Kena ngopo kaya kudu teka ya mangkene kahanane Pakne. Aduh Kanjeng Rama. Mboten nginten babar pisan menawi jenengan ngandika badhe nilar dumateng ingkang putra pun Lengkung Kusuma. Prantawati. Lengkung iki ene ngopo? Iki ene apa Petruk kahanane Petruk ya gene. Aduh Raden, Raden Wisnu. Aduh Raden. Kacarian putra lamun kawekasan. Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta eneng apa kok kowe padha nangis gelur-gelur? Aduh Raden, Raden. Iki Lurah Petruk sampun boten nonton. Petruk mati inggih kasinggihan mekaten wela dalah. Prantawati. Wonten dawuh, ya wis aku atur bela sungkawa karo kowe ya. Mbok menawa pancen ya mung tekan semene garis uripe Petruk. Titiwansine Petruk bali ming panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Inggih. Kula piyambak ugi mboten nyangka, mboten nginten menawi badhe kados mekaten kawontenanipun Ki Lurah Petruk. Inggih Raden. Kula sakmenika bingung, kula dados bocah lolo. Wela dalah Prantawati. Digetunana ya ora ana gunane meneh. Merga pancen kabeh kuwi wis kodrating Gusti, kuwi kabeh wis garising Gusti. Inggih Raden, iya. Ning nggonmu saiki ditinggal mati karo Petruk iki. Apa kowe wis duwe pengangen-angen nggonmu bakal nyambung urip ngono apa kepiye? Liripun kados pundi? Apa kowe arep ngrandha, apa kowe arep rabi meneh kepiye? Nek kowe arep ngrandha eman-eman umurmu lan eman-eman pasuryanmu. Wong kowe iki ya ayu, mengko ndak dirasani tangga-tangga. Mergo aku weruh saben-saben aku liwat Karang Pradisan, liwat Karang Tumarites ki ana wong sing lambene ndomble pendak dina Petruk ora ana ngomah, mesti ana wong sing lambene ndomble marani kowe. Kuwi sapa? Inggih menika pun Juang. Juang wong endi kuwi? Inggih tiyang kidul peken. Wo, mbajul kowe. Inggih. Pados kesempatan dalam kesempitan. Ngene wae. Tinimbangane kowe randha ndak ora ana sing duwe, ora ana sing ngragati uripmu, kamangka kowe ngerti dhewe Lengkung ki agi. Usiane kira-kira agi kelas 5 SD. Apa kowe ora mesake karo anakmu? Inggih mesakaken. Kula bingung menawi kawontenan kula mekaten kula kedah sambung rasa miwah sambung gesang kalian sinten. Engko sik to. Tinimbangane kowe dadi rasanan merga kowe randha lan tinimbangane kowe dicedhaki wong sing ora genah kuwi mau
Wong ya kowe iki isih enom, kowe iki pasuryanmu ya ayu. Tur neh aku ya isih Joko, aku ya elek-elek ngene aku ya wis duwe pabrik 8 cacahe. Upamane kowe sambung tresna karo aku ngono wae piye? Inggih menawi kula nderek kemawon nanging mangke gumantung anak kula pun lengkung kesuma. Purun menapa mboten menawi kula dipun dhawuh dening panjenengan langkung wonten dawuh Raden upamane ibumu tak pek ngono piye? Inggih kula nggih namung nderek kersanipun pun ibu menawi kula menawi jengandika badhe dhawuh kalian ibu kula nggih boleh mawon ning nderek kalih kerentek lan kekarepanipun Ibu Purantawati. Swara apa mau kelengkung kirangan saking wingking wonten ingkang dehem. Apa ana tangga teparo sing gawe wedang? Sekedhap kula cek riyen. Mboten wonten. Nek ngono bapakmu wong mati kena ngapa ya iso dehem barang. Purantawati wonten timbalan. Wong mati kuwi sukmane urung lunga saka omahe yen to urung 40 dina 40 bengi. Mekaten iya. Mula ora aneh nek kowe bojomu Petruk mati kok ana swarane Petruk kuwi ora aneh. Mula ora aneh. Mekaten iya. Ora jane kok dadak mati barang iki ngapa to Petrukmu iki? Dosane ya ora kuwi. Ing kula mboten ngertos sampun kodrating Gusti. Ora usah guyang-guyu. Petruk dadak mati barang mau ki ngapa? Petruk dadak mati lengkung kowe ora guyang-guyu lho kowe. Pun kula tak ndelik. Lengkung Petruk dadak mati barang iki mau ki kepiye kanane kok iso dadi kaya ngene. Wo mati suri to, mati suri dengkule ora. Pira boronge wangi malah bojone arep dipek. Pahit. Ya aku ki ya mung nggodha ngiri godha karo kowe mergo aku ngerti nek kowe iki jan-jane mung etok-etok mati Petruk. Ayo pira boro diwangi malah bojone arep dirabi meneh. Ngene iki le mati iki mergo etok-etok mergo ana sing njalari kok. Purantawati. Wonten dawuh mlebu. Wong wedok ora kena melu rembuke wong lenang. Inggih. Langkung mlebu. Inggih Kanjeng Rama. Ning kamar. Inggih. Batune nek wis kebak jabut. Inggih. Gek dolanan Free Fire. Inggih. Purantawati mlebu. Inggih ki lora. Wis tak kendhaw. Ora usah noleh. Ora noleh-noleh bareng lah. Eneng apa Petruk lagi kaya ngono? Sampeyan mestine ya wis ngerti. Nerawang kula, leh kula nglekarmu kudune wis ngerti. Iya ning rakku ya basah-basi sik. Kula niku ajeng dikrenah pati kula. Karo sapa? Ah mboten ngertos. Wong durung pasumenan niku kula ngertos awak kula niku dandan cara manten ning temanten wedoke ora ana. Lah niki gandeng jenengan Kepasang Yojo Katuju ing nginu jenengan rawuh mriki kula suwuni priksa sinten sing ajeng ngrenah patine Petruk. Pakyatri sang kapirang rinanggul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Oh lah salah ngono Petruk. Nggih. Jan-jane ana sing arep ngrenah patimu. Sinten? Pak Dewerku Dara. Wo, ora ngira jebul Kang Roni wani itu minta kaya ngono wae. Wah, edan.
ora sembodo karo le ngendang. Jebule ndi perasaan kaya ngono karo aku. Ngincer karo aku. Ora kok Kang Roni iki ora. Pak Dewerku doreng Jodipati nunggul pamenang. Ayo Jodipati iki ming Mas Roni. Apa dikira ming yagamu sing jenenge Roni kuwi apa sing wong Jodipati? Pak Dewerku Dara bapakne Kang Antasena. Lah kok iso kaya ngono? Wis dawa critane nek tak critake dawa. Mergo aku ya entuk sasmita nek aku kudu tumuju menyang omahe Petruk. Lah ndelalah kowe pancen bener sasmita sing ndak tampa kahananmu saiki kaya ngono. Njur kula nek ngeten iki kedah pripun? Kula saniki kedah pripun? Kula iki wis bingung tenan nek gagas ekonomi keluarga kula sing kaya ngeten kok kula arep dikrenah patine. Kula saniki njur kon pripun? Petruk, Nun. Kowe duwe pusaka to? Gadah. Ming petel niku ora apa-apa kene jileh. Petel ming siji ya jileh, jileh. Nek nganti petelmu iki ora tak balekke, tak ijoni petel 40.000 cacahe. Nggo nutuki ndasmu kuwi ya. Nek petel jileh ora entuk nggih. Petel siji ora dijileh senane ora. Mon iki. Kondange petel iki ampuhe kegila-gila. Kula nggih nyolong kambil bola-bali ora konangan. Ampuh tenan. Ngono wae nggih. Ajeng dikapake. Wis deloken kridaku. Delon kridaku engko petel iki mengko malik wujud apa deloken Metro. Nggih. Tan samar pamoreng sukma, sukma sinukmaya. Sinuksmaya winahya ing asepi. Oh. Sigra matekaji kasekten. Sang Raden Wisanggeni kok caping mangke amuja wujuding petel. Ical wujuding petel ana wujuding Kelurah Petruk Kanthong Bol. Edan lah kok iso dadi Petruk wujude. Ming wandane beda. Nek aku ki Petruk Sragenan, nek iki Petruk Solo. Klathenan, Mas. Wah, lemu kono ya, gagah kono ya. Ora apa-apa. Niki kok iso kaya ngeten, Den? Ya iki gawe aku, Petruk. Pancen iki lehku nyebda petelmu tak dadekke Petruk. Seranane, men niki sing arep dipateni Bapak Werkudara ben iki. Oh nggih. Njur kula ben kowe slamet kowe lunga sing sak ado-adohe. Siap. Sik tak njajal iki. Truk apa? Wih, ya iso nyuwara ya. Ana tipe wae. Tip dengkulmu mlocot wong kuwi gawe aku kok. Petruk sing dadian saka petel lungguh mburi. Nggih, sendika dawuh, Ndara. Wis Petruk, wis tak gaweke Petruk iki mengko sing ben dipateni Bapak Werkudara ben iki wae. Nggih, siap. Kula tak lunga sing adoh. Siap. Lho kok sampean melu muni siap? Lah tok ajari. Aku nek ora srawung dapurmu ora bakal iso muni siap. Lah nggih. Pun kula tak lunga sing adoh golek pengayoman. Sing ati-ati Petruk. Nggih, siap niku dawuh. Sayo sing rukun, rukun royong nyambut gawe. Kok Bali? Ayo kula sih bingung. Bingunge apa? Ora ngerti dalan mboten. Lah nek Petruk sing niku arep dipateni Ndara Werkudara. Terus kula lunga, lah terus mungkin sing ngancani gara-gara sinten? Sing gara-gara mungkin sinten? Sing ngancani gareng karo Bagong sinten? Oh iya ya lah nggih. Tur mengke riyen kok urung cetha kok Ndara Werkudara ajeng mateni kula niku larah-larahe pripun?
Wis dawa nek tak critake sing genah dikongkon karo Begawan Durna mergo arep diwenehi wujute ngilmu ya kuwi aran sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Lho kok tekane semono Durna? Iya. Pun mang damelke Petruk siji melih ben iso gara-gara iya Petruk ning saka wong lha pokoke saka apa mawon arep saka wit mboten masalah, Den. Sumangga hanggro sesumbar mawa lindhu bumi gonjing oh eneng apa nih kok ngundang karo aku lagi berduaan karo Ayang Beb kowe kok ngundang aku seketika aku ambles ning gone kancamu wedok wes cangkeme iki ora ambles bumi iki lho rene iki lho jenengane kok neka-neka ora ayo sing cetha to Kang ambles tok ambles bumi kaget ora ya bingung aku ngopo kok ujug-ujug tiba-tiba kowe tanpa taliwara nimbali karo aku lumantar Aji Pamling ngene ngopo iki ngene Kang Gandeng Petruk ki arep dikrenah patine karo Satriya Jodipati Raden Werkudara cangkeme kuwi bapakku yo lah yo nek udu Satriya Jodipati lah ya ning wis Bapak Werkudara apa Bapak Werkudara ngono wae kok ndodok Satriya Jodipati barang ora senengane tak wulang kapok lho wulang kepiye Satriya Jodipati ki gaweane mulang kerawitan pedalangan sinden kowe cocok nek mlebu sinden. Ya pas no dhewe. Wong nembang ora laras kok arep marahi ora. Dikrenah patin karo bapak sebabe diojo-ojoki karo Begawan Durna dimingi-mingi ilmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Mbabar kamulyaning jati. Njur aku rene iki sangkut paute apa? Iki ana Petruk, iki Petruk palsu, iki men dipateni karo Kurawa. Terus Petruk asli, kuwi mburimu. Umbelmu kuwi lho, napa nggih? Iya. Wah, Janus usum adem. Oh, asin enak ya. Wong edan ora Njur aku kon rene ngopo? Kowe tak dadekke Petruk banjur mengko melu gara-gara karo Nala Gareng karo Bagong. Ngene wae yo ni. Yo gelut yo. Lho kok gelut piye? Aku ki wong ora ngerti gending, wong ora tau ndelok wayang. Wong ora udu wong sing budaya. Ora iso lucu, ora iso gojek karo ponokawan kok aku to dadekke Petruk kon gara-gara iki karepmu piye? Lah engko nek anek sing request lagu sing nembang kon Petruk lah wayah aku ra iso nyuwara cilaka liyane aku ngono to ni Kakang Antareja ya ana Kang Gatotkaca malah wasis kae le ngerakit basa iso aku iki basa ora iso wis mengko gampang mengko nganggo teks ora mengko tak tuliske ah ora liyane aku Kakang Antareja apa kowe kelas Petruk mati ora makane ngewang ngono. Oh iya. Mulane ngewangi ngono lho. Kapan meneh kuwi iso dadi Petruk? Ah, kapan meneh dadi Petruk aku ki gah ning kon ndagel ora iso mbanyol. Aku ki ora iso jula-juli, ngono ana sing njaluk jula-juli aku. Malah edan mengko. Aku cadanganku dagelan ming operasi tangan kiwa kabeh kae kok. Isaku ndagel ya ming kuwi kok. Isaku ndagel ki ming sing receh-receh. Sapi apa yang ngono kae lho.
Oh wis kuwi mangko ditokke ora apa-apa, sing penting kowe gelem dadi Petruk. Seranane piye? Wis kowe ngampet ambegan. Ya. Ngampet ambegan. Ya. Kowe menengo bae. Kowe tak dadekke Petruk, mengko nek wis dadi Petruk melu gara-gara. Meneng wae ya, Kang. Wah, iki arep tiru-tiru Bagong iki. Asem karep ngepreng aku, kowe ngepreng. Wis meneng wae tak dadekke Petruk, Kang. Ya wis aku manut karepmu ne. Mengko opahi to. Iya, mengko nek ana saweran tak mene. Iya. Ya wangun nek. Wis apa piye? Wis. Nyandang kere. Iki cilaka lho, Den. Cilaka piye, Men? Kowe nek nganti satu di antara dua ini mulih ning omah kula, mongko kula ora ning omah, mongko iki loro iki ming Petruk palsu. Kowe nek nganti nyedhaki bojo kula sing tanggung jawab jenengan. Ora nek mulih nyedhaki bojomu. Nggih. Awas. Cilaka iki tenan. Yakin. Nganti bojoku dikapak-kapakke. Aku ora wani-wani ngapake bojomu ya, Tru. Santai wae. Kirangan nek mergo kepengin siapa tahu to ora. Mau cerak wong wedok kowe mentalku ora dadi kok. Mulane aku mung trimo nyekel dram karo ngawasi. Sampeyan ki senengane ora? Ha iya. Jajal Nyara Petruk. Sugeng dalu ngono. Kene kowe iso basa. Is aku ya mung kuwi. Duh, piye ya? Semanten iki Wilujeng dalu para warga ing tlatah Ngrombong Alasamba. Kepiye, Truk? Wilujeng dalu para ing warga ing Ngrombong Alasamba. Kuwi sepira ya suaramu kuwi? Wi Sritinon telu angkatane telu. Angkatane ya. Wilujeng dalu para warga ing mriki. Wilujeng dalu, wagu kaya nek konangan wis. Ha piye aku ora iso tenane iki wah mbok liyane aku wae to ni. Ora kowe wae teman. Jan berat tenan. Edan. Kowe kudu pembalasan sesuk. Kowe genti tak dadekke gareng. Men tak toklek sikile, tak toklek. Latihan sik Swara Petruk. Ya. Piye mau to? Wilujeng dalu warga ing nengi ing basa ya to nggih warga ing ngendi iki Ngrombong Alasamba Bedoyo Bendoyot Bedoyo patak jan mantep iki ora warga ing Bedoyo Dalu niki wis ki bahasa sampun nek ngundang ya nanggap wayang ki basa Inggris basa kramane ringgit Malaysia ngundang Petruk sak rombongan. Ben basane murat-marit ya ben. Wis saiki kewajibane dhewe-dhewe. Nggih. Petruk sing asli kowe mlayu sing sadade Petruk. Nggih, sendika dawuh. Kakang Antasena kowe budal. Ya. Budal endi? Ngoro-rombo. Sherlock. Aurung tau ning Rorombo. Aku kulinaku ning ora-ora Jonggrang. Terus mampir Babarsari. Iki mbeling tenan. Aduh, ngeplak aku to, Tru. Ah wis padha-padha Petruk ora oleh ngeplak-keplakan. Carane sampeyan oh ya budal ngayahi gatine dhewe-dhewe. Ya ni aku ndelok mangkat goro-goro ya ni. Wah, jan wis. Gotong royong nyambut gawe. Aku kaku nek kon joget. Ah sak rupa-rupane kok. Ya.
Pandhita kangge narya wangsit pindha kumbang angat japing tawang susuh angin nganti nggone lole kandang swarug blegodhog mancar-mancar sumarante hawala lah dalah iki Petruk iki nggih menemban bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestu tampan ana kula pundi jimat paripe ndayonen kasantosan Petruk kowe manuta karo aku ya Petruk nggih pripun gandeng iki Werkudara arep nampa wujuding ilmu sastra pandiman sinten sastra mulya memayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati ya Petruk mangka sasmitaning Jawata syarate kudu kowe mati kudu kuwandamu sing nganggo syarat srana mula kowe manuta kowe tak boyong kowe bakal tak penggal ndasmu ning negara Ngastina Jaja muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondarandit niku nek sing nembung kalih kula Ndara Werkudara sisan kula ikhlas merga napa niat kula nglabuhi Bendara nglabuhi Ndara kula arep dadak mbutuhake ijol nyawane Petruk ning nek sing nyuwun niku Ndara Werkudara langsung ngrembakan sae-sae kalih kula monggo merga pancen kula nglabuhi merga nyawa kula niki kangge Ndara Werkudara ning gandeng sing prapta mriki sampean nuwun sewu paripaksa kula mboten percaya kalih sampean mang bali timbang tak ruda paripaksa tak kon bali timbang sampean teng mriki tak ajar lole apa kowe ora gelem tak boyong ning Kresna mboten pura nek mboten Ndara Werkudara sing nyuwun mriki langsung malah kepara sampean kula pulasara wonten ing mriki What? Petruk kurang ngajar karo Begawan Durna. Mula sora karo Durna bapakku. Ndara Werkudara. Iya. Pun nek sampeyan ajeng boyong kula pun kula mang boyong mawon. Kula mang boyong, kula mang pejahi, kula mang pateni kula ikhlas. Nek Durna sing nembung kalih kula niku ateges Durna dalan job. Mengke mesti Durna nyaluk. Mesti Durna golek bathi. Mesti Durna job semene mengke diaturke semene kalih jenengan. Kula moh kula. Petruk ki pancen wis ora percaya karo aku. Lah sampean ki tukang goroh kok dipercaya. Moh. Pancen wong menungsa ora tenan. Werkudara sing baku Petruk goreng Ngastina. Iya. Petruk bleh rica-rica. Iya. Jare arep Gusrana. Wah ya, Ding. Gusrana, aku ki kadang kiai gendeng. Dadi seranane ya kudu nganggo ngono-ngono kuwi. Iya. Aja lali buahe anggur. Iya. Orang botol wae ora usah akeh-akeh. Ha niku lak pun nyaluk to nek ngoten niku ampun nyaluk. Pun kula mang boyong sisan langsung kula malah ikhlas. Iya, Petruk ayu tago ning Ngastina. Pun monggo kula dhewaken Ndara Werkudara. Ora sah gara-gara kula.
Iki aku ora mlayu sing sak dodoe. Golek keselamatan diri wae. Kelakon mengundang Werkudara konangan nek kae Petruk palsu ngoyak Petruk sing asli golek pitu lho Mas.